sampai garing wis. Gantungi ben nek ndek aku pasti pare di tekem kiwa tengen kali niku harus ditumpang. Telepon lombong. Itu dicek di geblok. Loh, mengenang masa lalu ayo. Loh. Salah kelas. Biyen tapi masih seneng. Kenapa arek saiki? Lah biyen tebu kerutan payu ayo. Ya lah wong aku nang iki lho kenangan aku biyen mbek cacakku nyekel tebu gua dadi gua cok. Nggawa anu. Yomi, Saiki tebu kerutan gak payu. pasar. Dadi tebu. Ngasak tebu. Dadi tebu iki lho sebelumnya iso mlayu rene Nah, Pak. tebu kerutan yo. Iki. Biyen mari. Dadi iki potol belunge mlayu mlayu rene sih. Aku dijawani mak rong jinang gitu. Ya mesti Panjang nang turan iki mlaku, Mbak. Bawa 30 iku budale iku rantak-rantak ngono ko nang turen. Itu iku. Dadi tebu. Payune piro? Payune ya 50. Panjer iku ta. biyen saripe jan salah gubuk wae. Ya ora selawe sih, ya selawe, ya 15. Apa sak kresek iku seneng. Duane. Oleh apa gebir rempesan. Merono cingkalan, menjes. Oh, lah mari kok sekolah. Luru telo tarian. Kacang cukulan. Masak telo, masak jagung. Arek saiki gak duwe kenangan, duwe memori, ngono gak duwe arek saiki. Iya. Enak disukoki iku. Apa iku? Yo tukukno. Wis saiki ana arek gelek tarian gak ono. Apa terian? Aku sik uman. Ya mari njebol telo iku lho. Kan karo dibojo. Sing rada suwe terus cukul niku jenenge telo tarian. Iku lagi telone lho. Rebutan. Mang bene gak ono penyakit, mesti dipangan ora karuan. Saiki lak ono tandur-tanduran. Oh. Pari, Jangan kates wis ora. Lah saiki jarang ono arek jangan lompok. ndlorong beduk-beduk Atas. nunu dele nek piring-piringan. Jangan deleh luru. Nunu kacang. Isu ngono ka wis luru. Mak mang duwe lompong wis anu tak kondangan. Ben kelampuk apa ijo wis jam 4 wis balapan lu ngasak. Kelampuk ning ngisore iku. Kelompok iku sing nemen. Waduh. Wis saiki opo kok kleleran. Tak kira golong aku Gerakan-gerakan. Aduh nemen nek biyen ya. Padha ae yo lek ngono. Aduh wis. Jamane wong leles. Saiki Kan saiki leles ora mane. Apa nek awan golek nek isore sing dawe bengkrong-bengkrong. Nek saiki lho jamu kate. Jam 2 bengi. Sak koncoan kompak. Ngantem dondong niku tinggal mari ngantem tinggal ndelik. Lho lah aku poso tau nyolong kedondong ditunggu wong ning ngisor ae. Lah sing kene meneh di luar wong enten ning ngisor. Kayak gak modon-modon lah. Oh yang siji iki dondong. Ngono. Wong loro ya wong loro ning dhuwur. Lah sing ngisor ngenteni sih wong Hinduwe. ora kisina. Oh, nek ngono dondo. Lho, Ya wene terus noleh. ora mudun aku sian. Aku yang ngene. Anu ayo. Kasih ceblok nawone. Bah aku. Kene awake iso ndak mudun ndak konangan. Ngono ae. Ya wis. Ndak ingin dihitung. Jiro lu, wong iki mluwah. Salah ya, Bang. Ya kita rusak gelai sile ngentok ya terus mungker nah. Lu ayo. Oke mesti gowo-gowo lu ayo. Kalau tiga opo orang ngene dodonge. Temen gowo apa dodonge? Ya digowo lah. Lah tak kira wis dikonangi ngono malah enggak digowo. Ala wong kate dijebloki mangi dhisik ya digowo. Ning, Gamane kenangan ini iki. Pak Taufik iki koyo ngasak anu ngasak telo. Kenangan kabeh. Padha ae. Enggak kebayang. Luru langsep ya ngono ka